yang ono
panembakmu piye rasane adem ayem sawangane ana jengno ya mas jenang silawati bolane layangmu tak katekake aku seneng ketemu ning bakat kene mrene ate bojoku sayang koe arep tak jak rondingan apa ora pengen duweni momongan tak rapi turunan iwa esepak iwa koneran nanti rekuat tepi pikiran apa ilah emas yok tuwater siji wong iku siji lan sandang pangane yok tuwater senajan kowe mbok tuwa tresnaku tak bagi rata
kepadi. Purun mawon anggar kula mboten rugi sopir becak mendino kula rajangi ereng-ereng pinggir kali lemah mereng datang dari pari lemah mereng saking liyep layap pengaluyup pindo pesaten supeno sumusuping rah sojati ong mangkono wajar wajar mantu larahan kandane kang sekar gadung lawan kembang kembang menur oh nawaran mawar kuku sentu paku melon iya
bir sawit mawur-mawur sepune kadya manjala sodyo aku bisik orang ganteng kamu bisik orang ganteng kamu ini apa doang kembang super mekar sore yo brukun karo kancane wite mesem kena kanggu tombo rino lan wangi mbok ya balas aku iki ayat mas kowe tadi kulekan iya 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 ya neng aja ngono ngono mbak aja ngono jangan ini
mari tumuntan risang wijo. Iya. Oh,
budaya jamakan cinandra karawitan ambaro ayo bang itu terus ambaro enyang gei jarwokan cinondro karawitan baro kabang hidung terus abaro tenang cece hanya ya ini Kok
ayu monggo benjang nglaturi sambang gender kawat sesuk aku terno yo Jaya ya ya ayo nganggo papa ta mas iya iya manem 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 roci manem cipa patron panem mo cino cino ropat mo dijumputi iya iya esok ngasak sak oleh